Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru satuhul luhur bebudinipun saha para kanca siswa lan siswi ingkang kula tresnani. Wonten ing kalodhangan ingkang sae punika keparenga kula matur sawetawis budaya Jawa. Satunggaling warisan luhur ingkang sampun dipun parengaken dening para leluhur. Minangka putra lan putri Jawa, kita gadah tanggung jawab ageng kangge nglastarakaken saha ngrembakakaken budaya ingkang adi punika. Budaya Jawa punika ngemu nilai-nilai ingkang luhur, kados tata krama ingkang alus, gotong royong, saha raos kekeluargaan ingkang kiyat. Punika saged kita tinggali saking basa Jawa krama ingkang nggambaraken unggah lan ungguh, seni tari ingkang kebak makna, musik gamelan ingkang nentremaken, saha adat istiadat ingkang ngandhut piwulang. Nanging ing jaman globalisasi punika, budaya Jawa ngadepi tantangan ingkang boten alit. Pangaruh budaya manca saged dadosaken generasi muda kirang nggatosaken utawi malah lali kaliyan budayanipun piyambak. Pramila wigati saged kangge kita sedaya mliginipun para siswa lan siswi kangge sinau lan resnani budaya Jawa. Kanthi nglestarekaken budaya Jawa, kita boten namung jagi warisan leluhur, nanging ugi bentuk karakter ingkang santun saha gadah jati diri. Sumangga kita sesarengan nguri-uri budaya Jawa supados tetep lestari lan dados kebanggaan kita sedaya. Mekaten atur kula, bilih wonten kekirangan anggenipun matur, kula nyuwun agunging pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.